warahmatullahi wabarakatuh. Dinten niki kula ajeng maringi pawartos ingkang buming ing wulan Januari wingi. Tawuran antarane geng ing Dalan Lingkar Selatan Kutha Salatiga. Tawuran antarane geng dipunwiwiti kanthi saling tantang ing media sosial. Serangan geng menika kedadosan ing tanggal 6 Januari 2024 ing Dalan Lingkar Selatan Kutha Salatiga. Korban digebuki sekelompok wong nganti babak belur lan kudu dirawat ing RSUD Kutha. Polisi Salatiga pungkasane nangkep pelaku sing pranyata saka rong geng. Ora mung anggota wong sing dewasa, uga ana sing isih bocah ing ngisor umur. Saka tangan pelaku, polisi sita puluhan gamen landhep sing digunakake kanggo tawuran. Tawuran antarane geng-geng kasebut diwiwiti kanthi saling nantang ing media sosial. Geng KBTM Kalibuket bakal mundur saka Kutha Salatiga, ananging geng Meksiko saka Getasan Semarang pamukap sarujuk tawuran ing Taman Kutha ing Dalan Lingkar Selatan Salatiga. Nanging bengi iku geng Meksiko ora teka. Bebarengan geng KBTM ketemu karo geng saka Ambarawa sing cacahe ana 20 wong. Akhire saling serang bebarengan dumadi nganti salah sijine anggota KBTM dadi korban tawuran amarga tiba saking sepeda motor. Ora mung anggota geng sing tatu, warga sipil sing dadi satpam gudang sing lagi mulih uga dadi korban tawuran ing antarane geng-geng kasebut. Pelaku diancam pasal 2 ayat 1 Undang-Undang Darurat Nomor 12 Tahun 1951 ngenani senjata tajam lan ancaman penjara 10 tahun. Fatia lapor saking Salatiga.